sugeng pinanggih lan sugeng ngabresani pagelaran itu Sandiwara Kethoprak Risma Kuncoro ingkang dipun pimpin Ibu Liris dipunayomi Bapak Lukman. Saderengipun Sandiwara Kethoprak Risma Kuncoro saking Dusun Trangkil Kecamatan Trangkil Kabupaten Pati Bumi Minadani. Ing mriki badhe matur geter pater saking paguyuban kita Risma Kuncoro. Salam sejahtera Pati Bumi Minatani Risma Kuncoro sekali jaya tetap jaya. Sekali sakti tetap sakti. Kecamatan Trangkil Kabupaten Pati Bumi Minatani Gandang Parianom Gaya Baru ingkang dipun pinisepui Ibu Seniman Seniwati kita Risma Kuncoro. Duun, duun, duun. Thank you.
mundur merawa sang koro murka kena secara anak patut lamun ya gak akan nedak lino yutan merengsas
Yeah.